Halo Mae sayang. Halo sayang, kenapa sayang? Mae, aku toh maca komen-komen toh. Masa ini sih komen kok rupane kaya munyuk kan kok dijak selfie-selfie. Ngapa kok ora ngejak sing ayu, sing ganteng, kok malah ngejak munyuk ngono, Mak? Yo talas, aku nek jenenge sapa sayang? Wah lali aku Mak, aku maca komen ngono lali aku. Piye aku kaya munyuk? Kaya munyuk, ngapa kaya munyuk dijak selfie, foto-foto? Apa ya kaya munyuk tenan ta Mak jane iki? Kaya munyuk. Heeh, Mak. Kaya Piye? munyuk. Sik. Munyuk lho, Mak. Kaya munyuk. Heeh. Aku kaya munyuk, rupaku kaya munyuk ya semen. Rupaku kaya kethek ya ora apa-apa. Rupaku kaya orangutan ora apa-apa. Ha sing penting avene oke, sing seneng karo make oke, kok. Lah kok kowe iso ngelak aku kaya munyuk, lah rupamu kaya ngapa terusan, Tak tekoni, Kowe kuwi lho gak iso ngelak aku kaya munyuk ora masalah. Ha kowe munek aku munyuk, munek aku kethek, munek aku orangutan ora masalah. Sing penting sing do apa jenenge fan-fane make oke. Pelanggane oke, sengko Bali, sengko luar Jawa, luar negeri, do mulih kabeh pengen ketemu karo aku, pengen foto karo aku. Ayo to, Mak. Kok kowe sewot, mergo kowe ra diparani Mak Soimah, Ayo to, Mak. Kowe sewot mergo warungmu ra diparani Mak Soimah, Kowe sewot tak kandhani sewot kowe ya, sewot to kok. Wong ya diwong rasa sewot-sewot to kok. Kepengin kowe delok Mak Soimah kono, bayar Mak Soimah kok. Kok ada ngelak aku kaya munyuk, ora masalah kaya munyuk, ora masalah kaya kethek rupaku. Lah ya apa ya Jen kaya munyuk ngene ta. Lah ya to, emang kethek ngene Ya ora ya. Atau nyokot aku ya rabies to piye, Kok iso ngelak aku kaya munyuk. Aku kaya munyuk, ya semen, malah dite akeh. Dadi kethek lho, lek munyuk lho, Mak. Munyuk, orangutan nang bonbit, duntali buah, mak kremus. Wayan ngono ya kaya munyuk tenan, Mak. Lah yo iki jenenge mbok prakteke sayang, enggak. Nek kaya orangutan, menek-menek ngene iki, menek ngene iki. Menek ngene iki. Nah, wis ki munyuk tenan yen ngene iki. Kaya sasangan nek kaya munyuk kaya tek. Terus rupamu kaya ngapa, Kowe melok aku kaya munyuk kaya tek rupamu terus ngapa? Ketokno akunmu ketokno, akunmu ketokno. Wong aku ya di private kok rawane ngetoke kok iso ngelek ketek karo aku kok, Sewot. Kowe ra diparani Mak Soimah, sewot, rasa panas. Oh, rasa panas kowe mergo ora diparani karo Mak Soimah, Mak Soimah ki ya mbokku. Paling apik sak dunia sak jagat maya. Ngerti ra? Dia tulus mau nyang warungku ikhlas tanpa bayaran. Kowe sere, Sere mara nyang kono pendopone. Ayo kono, Ora mungkin kok ditemoni. Adik kok iso. Ayo to, Mak. Rak dirimu rak ya dikon dolan rono to, Mak. Aku kan mau ngono megen aku sempet aku kok. Kok iso kok ngeliat aku munyuk kaya kethek. Wong sewot-sewotan. Kowe asa gak udah macan turu kowe, Sesaan wae, Mak. Diri mono kaca gedhe kae lho, Mak, ning omahe. Kaca benggala? Heeh. Kaca benggala karo ngene iki. Kaca benggala karo ngene iki. Heeh. Ngene iki. Heeh. Ngono kuwi. Kaya Ben kaya munyuk. Ayo ben iro wujud asline lho, Mak. Wong iki rasa sewot-sewot. Aku mau duneke piye-piye ora masalah. Ora masalah. Sebenarnya aku bahagia, anak-anakku bahagia. Kowe aku tuku lombok ora iso kok kan penting sing ada kok Tapi dastermu apik, Mak, kuwi, Mak. Dastermu. Iki sayang, Kaya macan-macan tutul. kaya macan tutul. Iki kanggone anu ndak Cahayu. Kanggone anu. Bude Rumi Kudus. Bude Rumi Kudus ndek iki mak anu, apa ninggali daster songo sayang kok iki lho. Apik lho, Mak lho. Berumbai-rumbai lho. Rumbai-rumbene lho. Lho kaya macan tutul, kaya macan tutul genah ya, Mak. Lah, kaya macan tutul benah iki ya, kaya munyuk kethekne iki. Ngene iki ya, Kak. Lele. Kok munek kaya kethek. Lho, wis kaya kethek praktek kaya kethek. Kok le.